Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, Ibu Dewan Juri ingkang minulya, Bapak, Ibu Guru miwah para rawuh ingkang kinurmatan, sumrambah para kadang pamupu aben wasis sesorah ing festival Tunas Basa Ibu Warsa kalih ewu selangkung ingkang kula tresnani. Ingkang sepisan monggo sami ngaturaken puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kabagas warasan saha kawilujengan satemah panjenengan sedaya lan kula saged makempal ing sasana menika kanthi niskala. Wonten ing wanci menika kula badhe sesorah kanthi ngaturaken ira-iraan pakulinten maos saged hanjembaraken kawruh asring kapireng ungel-ungelan maos menika kuncining kesuksesan. Maos mujudaken sarana indah ing seserepan saha wuwuhing pangertosan. Kanthi maos kados dene hambuka jendela donya. Kanthi maos kita saged mangertosi kawontenaning ngalam donya sangalit. Kanthi mekaten panjenengan sedaya lan kula saged dados tiyang ingkang wiyar kawruhipun. Bapak, Ibu Juru Pawiji miwah para rawuh ingkang luhuring budi. Kunci kesuksesan inggih menika sregep maos kangge mangertosi menapa kemawon. Dados saderengipun priyantun sanes nyinau, kula sedaya sampun rumiyin nyinau. Wusananipun saged ngowohi jembaring kawruh. Para rawuh mbok menawi kemutan kalian Alexander Graham Bell. Bilih piyambakipun menika ilmuwan ingkang misuwur. Ananging piyambakipun gadahi keterlambatan wonten daya pikir. Piyambakipun boten ketampi ing pawiyatan pundi kemawon. Ananging piyambakipun tekun tratos saha sregep anggenipun pundi seserepan kanthi maos sakakaing buku. Ugi mirengaken menapa kemawon ingkang dipun dawuhaken dening ibunipun. Andadosaken piyambakipun saged manggihaken pesawat telepon ingkang saged murakabi dhateng bebrayan agung ngantos sak menika. Prakawis menika nedahaken bilih kulinten sarta sregep maos saged kangge sarana gayuh idam-idaman ingkang luhur. Dewan Juri saha pamarsudi basa Jawi ingkang kula tresnani. Sedaya sampun priksa majengipun teknologi mahanani persaingan ing donyaning pawiyatan sakalangkung edapi. Mila ngangsu kawruh pawiyatan kedah dipun samtakaken kanthi titi tumata saha tumepen. Menawi wiwit alit maos sampun kagladi kanthi sae saha dados pakulintenan ing satengah wanci tartamtu saged nyepta generasi ingkang cerdas. Generasi ingkang mekaten menika temtu nate panggrahitanipun, pening pamikiripun saha jejeg jati dirinipun. Satemah bumi nuswantara dados sentosa kondang kaloka dipun iringi ing nagari manca. Dewan Juri miwah para rawuh ingkang kinurmatan, keparenga kula badhe ngaturaken sekar maca pagambo ing pangajap saged tama wae greget
Anggen kula panjenengan sedaya gumregut anggenipun remen maos amrih jembareng kawula ing madyaning bebrayan agung. Raman maos punika Dewan juri ingkang kinurmatan, mugi-mugi menapa ingkang kula aturaken saged migunani saha dados pamecut dumateng panjenengan lan kula saha para rawuh sedaya anggenipun sami remen lan kuwinten maos. Mekaten atur kula wonten kirangipun tata basa, tata krama saha utanegara kula hasesanti tebah siti sepur binuntel roni kalopo apuranto sedaya patkawula sumelahing rasa sinartan sabar lan tarima ing kono margani tentrem rahayu mugi rahayu ingkang sami pinanggih nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.